Kowe sapa satriya? Wah, aku Bratasena. Kowe sapa? Kadang nata ing Indraprastha, kadang ing Sang Prabu Yudhistira, aku Raden Dandun Wacana. Kowe aja gawe rusak laladan Wonomarta, ayo seminggir. Mumpung isih gedhe pangapuraning Raden Dandun Wacana, kowe tak wenehi urip migata saka Wonomarta. Malah kowe bangsaning jim sing kudu seminggir. Derajate dhuwur menungsa tinimbangane bangsaning jim, ora ana jamak lumrahing menungsa kalah karo bangsaning jim. Kowe seminggir, Ratu Gusti Mujak seminggir saka papan kene. Wonomarta arep tak babadi. Tak nggo mukti aku sak sedulur Raden Dandun Wacana. Yen ngono lumuh digawe becik, apa kowe wani karo Raden Dandun Wacana? Rangkepa sewu ora bakal tak tinggal loncat. Kelakon penjangkamu tinju yomani dening Raden Dandun Wacana. Mara kake maju leganing atiku. Perkara nyambut gawe abot aja mbok pasrahke barep, aja mbok pasrahke permadi. Kundi Babu Seksenana ature Werkudara, ature Bratasena marang ibuku sing tak tresnani. Yen pancen Matswapati kakekku wis ikhlas maringake wewengkon negara Wirata sing aran Wonomarta marang para Pandhawa, aku sing bakal babat Wonomarta. Aku sing bakal resik wewengkon Wonomarta ben dienggo mukti dulur-dulurku lan ibuku Babu Kunthi. Mangke riyen den ampun kesusu. Saking lelampah menika kedadipun petung sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Lire piye Semar? Sampeyan nek urung ngerti mang takon karo sing ngerti. Sampeyan nek durung pana mang takon karo sing wis cetha. Sing wis cetha tegese piye? Sampeyan pun ngertos napa dereng? Wonomarta niku kaya ngapa? Wonomarta kuwi alas nggih, ning alas gawat liwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Negara Wirata niku negara sing gedhe, kabeh alas-alas wis dibabati, wis diwangun wujuding kutha-gara lan karang pradesan. Ngantos sepriki sinuwun Prabu Matswapati menika le dadi nalendra pun puluhan taun meh mangabad-abad lenggah wonten negaring Wirata. Ewa semanten nalendra Wirata kemawon boten wonten mlebet wewengkon Wonomarta, ora wani nasak Wonomarta awit saka gawating Wonomarta. Kacariyos Wonomarta menika papanipun berkasaan jim setan. Ingkang karem dahar daging menungsa sing seneng ngombe getih menungsa. Mula ora ana titah sing wani mlebet wonten ing Wonomarta, aja kok titah. Nadyan dewa mudhun teng Wonomarta kowe mboten wantun. Sinuwun Prabu Matswapati niku nadyan dadi nalendra pinten-pinten puluh taun teng negara Wirata sing durung tau dileboni nggih ming Wonomarta merga gawating alas. Wah, Semar. Aku menungsa wonten ingkang padha mapan ana ing jroning alas. Kuwi bangsaning jim lan berkasaan. Titahing dewa, titahing Gusti sing sampurna kuwi menungsa. Wah, aja nganti bangsa menungsa kalah karo bangsaning jim. Aja nganti bangsaning menungsa kalah karo berkasaan nista pocapane. Mula wektu dina iki nadyan gawat kaya ngapa? Bratasena ora bakal mundur saka geguntur, ora bakal mendho saka pangrerepa. Nek pun ngoten nggih monggo mawon kula mingkari manut ning saenipun sampeyan mangtaren keng ibu. Merga tumrap kula keng ibu niku mujudaken sawijining pusaka sing bisa kandha jimat sing isa ngucap nika mung ibu. Sampeyan digembol enten padharanipun ingkang ibu menika ngantos dangu. Mula pangestune ibu menika ngungkuli menapa kemawon. Ning nek ingkang ibu mboten ngeparengaken sampeyan ampun wani-wani nrajang wewaring keng ibu.
Ning nek ibu maringi pangestu, kula duwe keyakinan sampeyan kelakon babat. Wah, Babu Undi. Bratasena ya gene. Dina samengko aku sing sagu babat Wonomarta. Mula wektu dina iki kowe paringa dawuh yen aku babat Wonomarta, Babu Kunti maringi pangestu apa ora? Bratasena, Wonomarta kuwi papan sing gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Apa kira-kira kowe bisa babat Wonomarta? Aja ngempukke watu ngatoske banyu. Kabeh kekarepanku bakal tak tekake ana ing tekad, mergo tekad kuwi po ing karep. Ikhlasno. Wah, ikhlasno anakmu mati ana ing Wonomarta. Dinggo ganjel kamuktening dulur-dulurku. Dinggo ganjel kamuktening kakangku, adikku lan ibuku. Nadyan aku kudu mudhar ning telenging Wonomarta lak lakonane waton dulur-dulurku padha mukti ngawibawa Nyakrawati ngrasake urip sing kepenak Kunti Babu. Kakangmu wis budal babat Wonomarta. Permadi lah kok dadi kowe malah enak-enak lungguh ana ing pendopo kadipaten ing Panggombakan. Yen ngono kowe mentala karo patine dulurmu tuwa Permadi. Kuwatir Ndara Bratasena, Ndara Permadi mlajar sami ajeng babat Wonomarta. Lho la iya Kyai Semar ing atase Permadi karo Bratasena wis padha mangkat. Lah kowe kuwi panakawane sapa? Sing asring mbok tutke rak Permadi to? Permadi wis budal kok isih do mbegogok nang kene iki ngenteni apa? Gongku sing tegel omongo madang Jaedian ora lha witen ana ngetutke Pandhawa nang alas pirang-pirang taun ketemu sega wis sepincuk nggo rebutan wong papat iki aku wis tekan Pandhawa iki arep tak tanjakke malah Ndara Bratasena ku ya dadak babat talas meneh kaya mau Semar bangun desa malah gayeng atiwasan iki sing gawat kliwat ora mung Wonomarta ning pendopo Panggombakan ya gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati mergo ora entuk suguhan. Panjen wah sapenake dhewe ora. Mbok ya matur Ndara anu sapa jenenge? Netra. Mbah, ku nek ora nekat wis ora ajos. Kula nuwun Sang Yama Widura. Iya, Bagong ana apa? Pareng kula badhe ngecek wingking. Arep ngopo? Kula pun bloko apa anane? Tak tutke Ndara Bratasena. Kula tutke Ndara Permadi, mboten sak kuwatir. Kula wis kulina ngrekasa. Ananging niki kosong tenan. Kaki Yama Widura wene ana wektu ndak malah gawe geger. Ya wis kono Bagong ning ngomburi kadipaten kono nyuwuna sakarepmu. Lah ra ngono. To bungkus kira. Kowe bungkus kira. Ah, ya karo kakang niku ora kaya bapak ya, Pak. Sekawan. Iya. Ngangge ndok. Lho njukuk dhewe kok marintah aku. Iya. Kaya jajan padha.
Rumangsaku kok werna-werna panakawane. Pa. Ora gelem nembung ae. Wong sak sendok wae lho. Ora sak sendok. Karo bapakne wis ana iki engko aku sing unggah dhewe aku. Nek ora njaluk dhewe, Bagong ki wong dokoh ora. Mbok ben ting drajik sore-sore mbok ben. Ora urusan pokoke. Wes, ora masalah. Wis tru kowe arep njukuk ora? Njukuk yo. Wedekno ora. Dus gareng kira ditutup meneh digagelak kucing. Piye? Pangan kucing ga lho. Ora tok tutup kok. Waduh lali ya wis piye ya nggo wong loro. Wis, tonya lho mar kowe. Mangsa banget ora. Wong tuwa ki prihatin, kowe prihatin gundulmu atos ora. Ora kae kok isih seru banget suarane kae iki. Do mlumpuk nendi. Puntadewa kula wonten dawuh. Apa kowe ora melu babat karo dulurmu? Inggih mangke kula ndherekaken paduka Kanjeng Ibu. Yen to pancen kaya mengkono Yama Widura aku njaluk pamit. Rasaku ora mentala yen to aku ora ngulatake kelawan kahanane anak-anakku. Inggih Kakang Mbok. Namung sembah kula ingkang ngumbiring jengkar paduka. Menemban kula nyuwun pamit. Ya Kunti, aku ora bakal negake marang para Pandhawa, tak ulatake saka kadohan. Sapa ingkang bakal mbeda putuku Bratasena nggone babat, mengko aku ingkang bakal ngadepi sarta bakal nyingkirake. Matur sembah nuwun paduka Kanjeng Penemban kula nyuwun pamit sing ati-ati Kunti. Yama Widura. Iya wonten paring dawuh napa Penemban? Rasaku kok ora kepenak. Sebab ana petungan ing iki mau durung tak aturake marang sira kula. Ih, perkawis menapa Penemban? Sak ngertiku wiwit Destarata dadi narendra ing negara Ngastina pakarti ning suman ingkang ora mung gawe lethek sarta ora
ora mung gawe butek kahanan negara nanging uga tansah njembarake lewengkon negara Ngastina malah kabar sing tak tampa Wonomarta ingkang nalika semana darbeking Wirata wis dikukup dening Patih Sengkuni lan diakokake yen to dadi wewengkon panguwasaning negara Ngastina. Menika sampun dipun aturaken dhateng Kanjeng Hyang Matsapati malah sakmangke menawi wonten moga-moganipun tiyang-tiyang Ngastina Kanjeng Hyang piyambak ingkang sakmangke badhe anjlentrehake lelampahan menika Panembahan. Oh ngono, inggih. Ya, yen pancen mengkono tegese upama ana apa-apa lan aku ingkang bakal mbelani marang para Pandhawa sayekti duwe dasar ingkang kukuh lan baku. Mekaten apa Panembahan? Iya. Lan sabanjure samangke kula badhe mlebet wonten ing Kadipaten Nglukar Busana gumantos Gopusana kaprajuritan badhe ngodha lampahipun anak kula pun Bratasena miwah Pandhawa tuwin Mbak Yu Kunthi anggenipun miwiti babat Wonomarta. Yen to pancen kaya mengkono aku ora bakal keli. Awak mengetal kondo uga bakal tutup untat laku ning Kunthi kelawan atmajane kabeh nggone babat Wonomarta mbok menawa ana ingkang marujul saka sela-selaning garu. Mekaten wa Panembahan. Ya. Senjaya kula wonten paring adhawuh Kanjeng Rama budhana kang padha seba. Wong atuwamu nedya kondur ngedaton kula nun. Para madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Senjaya. Purna gati ning pananggilan. Nalika semanten wis purna sadaning Sang Adipati Midarsa kundur ngedaton jeluk saking dampar kencana nampit gambaran gading. Kadhirangan sangganing para mbanjani katinon saking Mandrawa sesanti kamulyane. Marika den prayitna semuriris
Semuri resika balik titi yani gandayane Trisanya purnama sasi nuwun sewu lho Den mboten ateges kula menika ngridu tindakipun Ndara mboten namung napa sing kula aturaken wonten kadipaten ing panggombakan sekawit ngengingi babakan Wonomarta menika pancen kepara saestu mila menawi jengandika sampun niat sampun mertanggung tegese yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani nek wani niat babat nggih kudu sing antep tekate sinerten sinurung manembah marang panguwasaning dat kamur wendat nyuwun dhateng ngersanipun Gusti Kang Mahanasa mugi-mugi saged kelakon penjangkanipun Ndara Bratasena wah Semar yen kelingan lelakon ngendikane Yama Widura pamanku ing panggombakan wah rasane nggonku mlayu iki ora tak tujokake ana ing Wonomarta nanging tak tujokake ana negara Ngastina niatku mung bakal ngamuk punggung ning negara Ngastina merga Dastarata bapakku wis cidra ing sumpah wah Kurupati kakangku sing ngukup negara Ngastina monggo kuwi darbing wong tuaku ya kuwi Bapa Pandhu sing wis nyuwarga ning gandeng upama tak petung aku tekan negara Ngastina mesti mung bakal dadi geger antaraning sedulur mula gandeng iki siji-sijining dalan supaya aku iso muktekke dulur-dulurku kabeh Wonomarta arep tak babati syukur Den tegese isih wening penggalih panjenengan pun mboten sah sampeyan sulap kalian derajat pangkat sulap kalian kamukten negari Ngastina diikhlaske kula percaya Gusti niku maha adil Gusti niku maha murah nek sampeyan ikhlas lahir batin linambaran penggalih ingkang sabar kaya sing kula aturke wau nek niat duwe kamukten ya bebodro dhewe niat duwe kamukten ya yasa dhewe niku luwih awet tinimbang sampeyan jagake karo tinggalane wong tuwa iya Semar mula niatku wis gambuh niatku wis dadi tekad ngono bakal babat Wonomarta mung pangestumu wae tak jaluk wah aku tak melayu ning Wonomarta ndang kelakon penjangkaning Werkudara kaget aku tak kira sapa lah iki ora panggil lak Senjaya nggih Kakang Mas kula ingkang rayipun Senjaya kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Mas tak tampa di ora liwat pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan ngopo kowe kok mapan ana ing pinggiring Wonomarta niatmu apa tur dasare iki dudu wengkon ke bawah keperintah kadipaten ing panggombakan lha kok dadi kowe mapan ana ing pinggiring alas Wonomarta iki karepmu nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa Kakang Mas ugi lenggah wonten ing pinggiring Wonomarta malah nganti sanggianing para sata Kurawa menika wigatosipun menapa jer menika sanes ke bawah keperintah negari Ngastina hus kowe aja ngawu gawar ngawur Wonomarta iku bawah keperintah negara Ngastina. Sak ngertos kula kendikanipun Kanjeng Rama menika kebawah keperintah negari ing Wirata. Wah, kuwi sing ngawur. Wis ana ing layang kekancingan yen to Wonomarta iku bawah perintah negara ing Ngastina, mboten. Menika kebawah keperintah negari ing Wirata. Wis perkara ku rasa dadi dirembung saya aku tak takon karo kowe, Wangsulana. Pitakon nganti pertitis. Iki mau Pandhawa sowan ning panggombakan, ya ngono apa ora? Senjaya, kula wonten paring ngadhawuh. Iki mau Pandhawa sowan ning panggombakan. Pitakon iki Wangsulana. Ih,
Sewu-sewu kalepatan diagung pangaksami apan leres mekaten Kakang Mas. Wah, dalah iblis lanat. Wah, yen ngono bener kandhane prajurit telik sandi. Sing matur karo paman sing ngene Pandhawa rantak-rantak swaning ngene paman Panggombakan paman Yawa Widura. Malah samengko Pandhawa diparingi triman ya kuwi wujuding wana marta sing jarine paman Panggombakan kuwi bawah keperintah negara ing Wirata. Ya bener ngono apa ora? Inggih kalirsan mekaten kepareng paduka Kakang Mas. Lah nek pancen kaya mengkono jumbo karo ngendikaning paman Sengguni. Aku kira mlebu ana ing wana marta methuki nyang endi dununging Bratasena ngene bakal babat. Lan bakal tak elekke yen to wana marta iku bawah keperintah negara Ngastina. Yen Bratasena babat ngerusak wana marta padha karo Bratasena kuwi nerak pacak marang pernataning hukum negara Ngastina. Bakal dirangket dipidana ning negara Ngastina. Saora-orane Bratasena kudu dipidana pati ning negara Ngastina Sanjaya. Lho lah kok malah kowe ngadeg jejeg ana ngarepaning pun Kakang mendelik mripatmu. Penyawamu tajem karo aku niatmu. Kakang Dursasana. Apa isih kurang nggone tansah ngrenah marang kasangsaning kadang-kadang tuwa para Pandhawa. Kakang Mas, mbok inggih sampun. Kula suwun kanthi sanget panjenengan menika ngemutana bilih antawisipun Kurawa lan Pandhawa menika tasih sami-sami turasing begawan wiyasa Kanjeng Hyang Saptawarga. Mboten badhe sae kedadosanipun menawi jengandika tansah damel cintrakanipun kadang paduka pepunden kula Pandhawa. Malah tumrap Sanjaya langkung sae negari Ngastina menika dipun prail dados kalih. Ingkang sepalih Kinarya Mukti punden kula Pandhawa dening ingkang sepalih Kinarya Mukti kadang-kadang kula sepuh Parasata Kurawa. Menika mangke jagat badhe tentrem. Satemah Kanjeng Prabu Pandhudewayana ingkang sampun mapan wonten ing kasedan jati. Ayem jinem tuwin tentrem anggenipun mapan wonten ing kasuwargan. Wah, rasan dadak mejang kaya pendhita mulang kaya guru kowe ya. Ngertimu apa kowe bocah wingi sore? Sanjaya, kula wonten paring adhawa rasah melu-melu perkara nggih semikir. Aku arep mlebu ning wana marta. Menawi jengandika badhe damel cintrakanipun pepunden kula para Pandhawa. Nuwun sewu Kakang Mas kula ingkang boten sarujuk. Malah kula ingkang badhe dados betengipun kadang-kadang kula para Pandhawa Kakang Mas Dursasana. Wah, setan alas. Wah, strayoli binatang. Gugu karepe dhewe. Lho yen kowe wani ngucap kaya ngono apa kowe wani karo Dursasana? Nyuwun pangapura. Sanjaya ora wedi karo sapa-sapa. Waton Sanjaya ngadeg ana ing bebener. Lho. Sugal ucapmu apa abamu? Ayo, Kakang Dursasana ora bali sak kancamu Kurawa. Kelakon tak babati gamanmu tak gulungi genderamu. Wah, dalah sabetke berbatan sumyur ku andamu. Ah, parat.
Senjaya tiba ana ngareping wong tuwa. Ya kene, Nggih. Nggih Kanjeng Rama. Ngaturi ketiwasan nalika semanten kula ngawat-awati tindhaipun Kakang Mas Bratasena anggenipun badhe miwiti babat. Mboten ngertos sangkan paranipun. Jebul sampun kawanguran dening para sata Kurawa dampyak-dampyak lampahing Kurawa kapandhegan dening Patih Sengkuni ingkang niatipun badhe anjugaraken kadang kula sepuh Kakang Mas Bratasena anggenipun babat Wanamarta. Malah sak mangke ingkang putra sampun nyobi mepalangi kekarepanipun para Kurawa. Nanging Kakang Mas Dursasana ingkang mulasara dhateng kula, Rama kula sumanggahaken wela dalah ora kena dipringgake becik tenan kula. Ngaturaken bekti kula kunjo paman. Ora susah dadak kowe ngaturake bekti karo pamanmu. Bektimu marang wong tuamu panggombaan mingko nggo abang-abang lambe minta nggo pantes-pantes Dursasana. Oh, sampun ngendika mekaten. Lair batos kula menika tansah ngabekti dhateng dika Paman Yama Widura. Yen pancen kowe ngabekti karo pamanmu panggombaan, ayo adi-adimu Kurawa kon semingkir saka Wanamarta. Kon semingkir saka laladan Wanamarta Dursasana. Nyuwun pangapunten, niat kula namung badhe ngemutaken dhateng pun Bratasena anggenipun babat Wanamarta jaragan menika laladan Ngastina. Sanes laladan Wirata. Sapa sing ngarani yen to Wanamarta kuwi laladan Ngastina? Inggih pengendikanipun Paman Sengkuni. Mundura, Sengkuni kon tekan ngarep aku. Sengkuni kon tekan ngarep aku ora iso mbuktekke yen to Wanamarta laladan Ngastina lak suwek-suwek cangkeme sing nika. Suman kula wonten dawuh Raden. Kowe ngandhakake lawan anak-anakmu Kurawa yen to Wanamarta kuwi kebawah keperintah negara Ngastina. Ya ngono apa piye? Suman, inggih. Ya ngono apa ora? Inggih, leres mekaten. Yen to pancen kowe kuwi duweni layang kekancingan yen to Wanamarta kuwi kebawah keperintah negara Ngastina, mara gagih aturna marang Yama Widura. Yen pancen bener yen to Ngastina kuwi mbawahi Wanamarta, ora susah dadak kowe ingkang menggak kelawan si Bratasena. Nanging Yama Widura ingkang dhewe ingkang bakal menggak kelawan si Bratasena anakku nggone babat Wanamarta. Nuwun sewu. Mboten perkawis Wanamarta menika kagunganipun sinten, namung wonten ing mriki pancen kula jarak. Kula pados dak-dakaning pasulayan anggenipun sampeyan sampun ngayomi dhateng pun para Pandhawa. Nggih napa mboten? Iya apa ora? Raden Widura ingkang sampun kepareng ngayomi dhateng para Pandhawa ketitik Pandhawa sawal saka bebaya geni wonten ing kitha Waranawata menika awit saking pokalipun adipati ing panggombaan inggih menika pun Raden Widura. Ngantos sak mangke panjenengan ngayomi dhateng para Pandhawa malah panjenengan maringaken bumi Wanamarta dhateng pun Bratasena. Kula tak nyuwun priksa, janjane niat sampeyan niku pripun? Janjane niat sampeyan niku pripun? Panggombaan niku bawah keperintah negara Ngastina. Panggombaan niku wilayah Ngastina. Kok panjenengan malah ngayomi mungsuh? Kok panjenengan malah ngurip-urip marang anake mungsuh? Kok sik Suman kowe aja waton blangan. Nggonmu matur ngasaning Yama Widura. Kaya aja waton drangap-drangap. Sing ngandhake nek Pandhawa kuwi mungsuh sapa? Sing ngandhake nek Pandhawa kuwi dianggep mungsuhe Kurawa sapa? Yen kowe ora ngerti kowe tak kandhani. Kurawa karo Pandhawa kuwi padha-padha turasing Kanjeng Hyang Wiyasa ing Saptawarga. Kuwi tunggal kulit daging. Apa to sababe? Kok saiki akeh sing padha ngarani Pandhawa karo Kurawa kuwi mungsuh? Kuwi kabeh merga saka pokal gawemu Suman.
Kuwi kabeh saka gaweanmu. Ing nalika wiwit cilik Pandhawa tok benthik-benthike karo Kurawa. Pamrihmu apa? Pamrihmu aku ngerti supaya kowe aja kelangan kamukten. Yen Pandhawa sing dadi ratu ning negara Ngastina, kowe bakal kelangan kamukten, kowe ora lenggah dampar minangka patih. Nanging yen to sing dadi ratu kuwi Kurupati, kowe slegrang-slegreng nyam kamukten, kendangan dengkul sila tumpang, cangkemmu gaglak bondo Ngastina sakarmu dhewe, ngono ta karepmu? Ya apa ora? Apa dianggep aku ora ngerti? Yen aku ngemuli kamuktening marang para Pandhawa, yen aku ngayomi marang para Pandhawa kuwi wis sak mestine. Aku kuwi pamaning Pandhawa, aku kuwi wong tuane Pandhawa, aku kuwi adine Prabu Pandhu. Lah kok dadi kowe ngucap yen Toya Widura ngemuli mungsuh. Oh, Suman. Pakarti kok ora kaya kowe to. Kowe ki mbok rumangsane wis tuwa. Wis tuwa kuwi ning diparani meneh kejaba mung tekaning pati. Wong mati kuwi sanguwa pakarti sing apik, sanguwa tumindak sing becik, ora sasar susur tumindakmu kaya ngono kuwi. Wong tuwa-tuwas pupuk brabas. Ngastina mbok obak-obak, Ngastina sing maune negara sing becik, negara sing apik, saiki ledhek letho gedhoane mergo saka pokal gawemu, kabeh mergo saka cangkemmu. Dandang mbok kandhakake kontol mbok kandhakake dandang. Kowe njaluk mati sora piye, Suman? Pancen tak akoni kabeh omonganmu mau bener merga rasa sengitku marang Prabu Pandhu wekasan tak sumpahke yen to turuning Pandhu karo turuning Dastarata aja nganti rukun kuwi pancen dadi niatku tekan sok kapan wae. Mula Pandhawa lair cenger iki janjane upama bisa ndo tak tekaki mbaka siji. Aja nganti lono turasing Prabu Pandhu urip ana ing alam padang. Sing bakal tak sengkuyung, sing bakal tak junjung ya kuwi turase Mbak Yuku Kakang Mbok Ayu Gendari. Wis rasaku kean gunem tanpa guna. Owase kowe gelem ngelungake tanganmu apa ora? Kowe sing ngayomi mungsuh, kowe sing ngayomi para Pandhawa. Yen Pandhawa urip anak Mas Kurupati nggone lenggah dampar keprabon nglingsir keprabone wong tuane ora bakal tentrem. Mula Pandhawa kudu tekaning pati. Nek kowe ngurip-urip Pandhawa padha karo kowe keluputan tumrap negara Ngastina. Manuta kowe tak cekel, nyoh cekelen aku. Ayo, akeh jaluk mati cara piye Suman? Aku panjake ora iso. Kurupati ya gene kowe mlayu-mlayu. Nganti kaya ngono kananmu nggih matur marang ibumu. Kurupati ngopo? Mlayu-mlayu eneng ngopo Kurupati? Bojo atur ngersa patuku Kanjeng Rama. Ketiwasan. Lho, ketiwasan piye? Mboten kanthi kanyono-nyono nalika ingkang putra mbiyawarakaken mring sagung para kawula negari Ngastina. Bilih ingkang putra sampun dipun junjung derajatipun lan Sri Nugroho kapriwada minangka dados Prabu Anom ing Ngastina. Duka perkawisipun menapa dumadakan lambaipun Kurawa dipun adang dening Kanjeng Pamaning Panggombahan Yama Widura. Ngantos sak mangke Kanjeng Paman Yama Widura tuwin paman Sengkuni sami aben tiyasa kula sumanggaken Kanjeng Rama ketingalipun menika dados perkawis ingkang ageng ing badhe ngembet dhateng negari Ngastina. Welah dalah wong gerang-gerang kok do gelut kae ngopo? Ndari tuntunen cedhak ana Suman karo Yama Widura kae do ngopo wong tuwa-tuwa kok kurang gawean kae.
Suman. Suman Sengguni. Yama Widura leren. Ayo leren. Samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi sumimben telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyup Suman Sengguni kula wonten dawuh. Yama Widura. Nggih, kula wonten dawuh kok Kakang Adipati. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa. Kosek aku tak takon, perkarane iki apa? Lah kok dadi kowe wong gerang-gerang kowe iki wis padha tuwa. Kok padha regejegan? Apa ora isin ditonton karo bocah cilik-cilik? Ing atase wong gerang-gerang kok do gulung nganti bleduke ngebaki menyang ndi papan. Perkarane apa Suman? Nggih. Kula dipun warai kalian Raden Yama Widura. Nuwun sewu Kakang Adipati, kula mboten badhe niat tumindak ing mboten sakmesinipun menawi Patih Sengkuni menika mboten wangkal kula emutaken. Gosek aja padha rebutan. Kok Sengkuni wangkal ki sebabe? Nggih. Kula mboten wangkal. Namung mugi andadosna ing kawuningan jebul sak mangke Pandhawa menika tasih gesang Kakang Adipati. Lho sik jare aturmu Pandhawa tekaning pati ingkang sekawit panci mekaten nanging jebul nyatanipun Pandhawa tasih gesang kinayoman dening Kang Rayipun Raden Widura. Monggo kula nggadahi pemanggih menika mangke menawi Pandhawa ngertos anak Mas Kurupati sampun kawisuda dados Prabu Anom tartentu Pandhawa badhe murina. Lah niat kula menika badhe manggihi kalawan para Pandhawa badhe kula jlentrehaken. Menawi Ngastina menika sampun wonten calon Alendra, mila kula suwun Pandhawa supados lega penggalihipun. Lah kok kula dipun dakwa badhe tumindak ing boten sakmestinipun kalian Raden Widura wekasan congkraing Rembag dados panca bakah menika kala wau. Suman Sengguni kula wonten dawuh ya iki ya ning kene iki sing gawe kisruhing negara Ngastina. Lelakon saknyatane mbok gawe-gawe ora padha karo kasunyatane. Undhaking pawarta sudaning titipan Kakang Adipati nyuwun pangapunten estunipun Sengkuni menika kala wau mboten badhe manggihi kaliyan para Pandhawa nanging badhe nyandhet anak kula Bratasena anggenipun babat Wonomarta. Lho sik. Yama Widura, kula wonten dawuh. Kok kowe ngandhakake ento Bratasena bakal babat Wonomarta? Mongko ature Sengkuni Wonomarta iku bawah keperintah negara Ngastina. Lah kok dibabati karo si Bratasena, tegese Bratasena nerak marang pernataning hukum negara. Ngastina bakal nampa paukuman. Ngandel ora. Kandhane ngayal. Wong kok senengane maido. Suman, cangkeme meneng sik. Nggih, nggih. Ngestakaken dawuh. Lah sing ngakon sapa? Inggih ingkang dawuh Raden Widura menika. Nuwun sewu. Kakang Adipati, menawi Kakang Adipati ndhaharaturipun Patih Sengkuni bilih Wonomarta menika bawah perintah negari ing Ngamarta utawi Ngastina menika klentu. Lho, klerune. Sabab kula mangertos piyambak bilih Wonomarta menika bawah perintah negari Wirata. Nalika semanten pancen menika kebawah perintah negari Wirata sareng ingkang jumeneng Patih Sengkuni menika pathokipun dipun wiyaraken piyambak mongko tanpa layang kekancingan. Ya ngono apa piye Sengkuni? Suman. Kula. Ya ngono apa piye? Pathoke tok jembarke dhewe mongko tanpa layang kekancingan. Ya ngono kuwi bener. Sir kula menika supados panenipun saya kathah. Dados pathokipun kula jembaraken piyambak
Walah setan alas. Tiwas kowe tak belani lah kok nyatane kabeh mau keluputanmu. Nanging nyuwun pangapunten, kula ugi sampun dipalilah kaliyan Nalendra Wirata bilih menika bawa keperintah negari ing Ngastina. Mila kula wantun matur dhateng Jengandika Sinuwun Prabu Dastarata bilih menika kebawa perintah negari Ngastina. Kosek iki sing bener sing ngendi? Sing bener Sengkuni apa Yama Widura aku ora ngerti. Sisip pamirengipun ingkang putra menika kadhi dene penembaning Ngetal Kondo. Iya, aku wakmu ing Ngetal Kondo. Waduh. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadhawadana penembahan ora dadi ngopo, ora dadi ngopo. Ya mung nalika semana niatku ora bakal cawe-cawe, aku nonton saka kadohan. Sengkuni Suman kalawan Widura nggone bantah perkara laladan negara utawa Wanamarta. Inggih, malah sak mangke kula nyuwun pepadhang dhateng Paduka Penemban. Estunipun kados pundi? Kaki Prabu, ngerti yo. Lamun sak temene Wanamarta wiwit biyen tekan saiki kuwi isih kebawah keperintah negara Wirata. Apa to sababe? Awakmu Ngetal Kondo dawuh ingkang kaya mengkono, ngerti yo. Wiwit nom biyen nalika aku ndherekake bebedak Kanjeng Rama Prabu Sentanu mesti mapan ana ing Wanamarta jaraganing kono akeh sato kewan ingkang bisa dibedak dening Kanjeng Rama Sentanu. Lan nalika semono tansah nyuwun idi palilaing Ratu Wirata ateges Wanamarta kebah keperintah negara ing Wirata. Mula wektu dina iki percaya marang ucape awakmu ing Ngetal Kondo minangka wakiling Ratu Wirata ingkang wis rawuh ana ing panggombakan. Sinuwun Prabu Matsapati ya sinuwun Durgandana. Wong liyan kebrayan ingkang ora ngerti kenthang kimpuning lelakon nganti menggalih marang kahananing Pandhawa lan Kurawaja nganti padha bentak sirah. Tumuli panjenenganing ngiklasake Wanamarta supaya diparingake marang para Pandhawa supaya dibabati ingkang wigatine Pandhawa aja ngucik marang keprabon Ngastina. Tegese Kurawa ya tentrem, Pandhawane ya ayem. Kaki Prabu Dastarata. Prihatin waspogong mejel dahatan pokarya omong senggang rinemekan Gusti Kelung rinu sak sekarnya penemban sareng Paduka paring dawuh mekaten tumuli persasat Cina Coking Badra Lungit manahipun ingkang putra ing Ngastina. Jebul pinanggipun tuk sumbering perkawis menika namung dumunung wonten ingkang putra ing Ngastina pun Dastarastra. Kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah dene mekaten lampahan negari Ngastina ngantos bundhet boten kanten-kantenan. Dastarata wonten dawuh. Sira ora luput, nggir Kaki Prabu ora nandhang keluputan sabab awakmu ing Ngetal Kondo nglenggana lamun sira dadi Nalendra lah kok pinaringan kanugrahan cala hina tegese cacat netra mula ora bisa ngawruhi marang kiwa tengen lan padhanging surya apa dene seming rembulan. Mula ora aneh yen to gampang diblithuk dening panjalmaning jajalanat ingkang memba kelawan Nayaka Ngastina nanging sak temene kuwi dadi punjer-punjering angkara, punjer-punjeri wong kang seneng tumindak ora prayoga ingkang ngembet marang kahanan negara Ngastina. Inggih, inggih Wah Penemban.
Sira nampa ature Sang Maha Julik ya kuwi Pati Sengkuni ngandhake ento Pandhawa tekaning pati datanpa pitung tumuli njenengake si Kurupati dadi Prabu Anamana negara Ngastina. Kita Kaki Prabu ora luput jalaran wis ora ana ingkang mbok pikir sarta wis ora ana ingkang dadi pangarep-areping Kaki Prabu Dastarata. Aku ngerti legetaning atimu. Pun wong ngerti legetaning penggalihing Kaki Prabu Dastarata yen to sak temene bakal nyekeli marang sumpah prasetya duk nalika Kaki Prabu ngucap ana ngareping sawarga Kaki Prabu Pandhu yen to sesuk Pandhawa wis dewasa bakal mbok balekake marang panguwasaning Pandhawa nanging lha kok jebul kerut larut marang ature wong kang kurang tanggung jawab wekasan sira Kaki Prabu Dastarata melu klepetan dedusan mongko setemene ora tumindak dosa. Inggih. Nah nyatanipun sedaya menika kalepatan kula. Ngantos kula tanpa pitung tumuli jumenengaken Kurupati anak kula dados Prabu Anom, nah nyatanipun Pandhawa tasih gesang. Wah menemban. Lajeng dosa menapa ing badhe kula sandhat. Lajeng kados menapa mangke surakipun para kawula menawi ngawruhi dhateng lelampan menika. Kabeh wajib mbok tanggung. Sabab nalindramana aja gampang lukruk. Nanging tetepo marang kewajibanmu kendho kencenging pernatan negara kuwi ning pundhaking ratu. Ala becik bener luput apa kang wis tok tindakake kudu jagung bakarane wani tanggung perkarane. Mula ora usah dadak bingung. Baliya perkara Pandhawa aku ingkang bakal ngurus kelawan adimu si Yama Widura. Inggih, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Muga-muga kanthi sarana Bratasena babat Wonomarta Pandhawa ora bakal ngucik ke Prabu Ngastina kanthi cara mengkono pendrawane ayem kurawane ya bakal jenjem ora bakal ana padha bentak sirah antaraning Pandhawa lan Kurawa. Inggih ngaturaken panuwun tanpa pepindhan wa penemban. Lah ngaten kula nyuwun pamit wangsul dhateng Garing Astina tulung Sengkuni gawanen. Inggih ngestaken dawuh. Aja nganti kesuwen mapan ana ing Wonomarta sak anak-anakmu aja nganti ana ing mbeda sarta ngrubeda kelawan tandange putuku Bratasena. Lho niki ngestaken dawuh penemban. Yayi Widura pun Kakang nyuwun ngapura. Iya, Kakang Adipati mboten dados menapa. Namung mugi-mugi benjang malih mugi kapetanga mawi penggalih ingkang lomba satemah mboten kesluru margi ingkang klintu. Iya, pun Kakang nyuwun ngapura. Penemban kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik ndari. Wonten paring dawuh aku tuntunan. Monggo kula dherekaken Kakang Adipati mulih karepmu ora karepmu ndari aku tuntunan. Nggih ngestaken dawuh. Katon wis padhang nadyan sawetara jagat Wonomarta peteng merga saka pokal gawening Kurawa nanging samangka wis katon sumilak mendung. Sang Hyang Raditya wis nyunari jagat Wonomarta. Inggih. Muga-muga tansah padhang nganti sak rampunge putuku Bratasena nggone babat. Ya mung aku weling karo kowe Widura. Inggih kepareng paduka wong penemban. Awat-awatana tandange para Pandhawa. Ning aku weling karo kowe ora usah melu-melu sarta kowe ngrewangi marang tandanging Bratasena. Merga saka pangiraku lan saka petungane wakmu ing Ngetal Kandha. Kanugrahan bakal cemepak tinampa dening para Pandhawa. Widura, aduh, ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Aku tak bali marang Ngetal Kandha, cegah dahar sarta guling, jurung kekuatan kalawan si Bratasena enggal kelakon babat. Sembah kula ing ndherekaken jengkar paduka penembaning Ngetal Kandha. Iya, Widura.
Mosak masik Wonomarta sela ageng den dukiri werksa ageng den rebahaken nalika semanten bubar sarsaran numbuk bentus nungsang puyang lampahing para jim setan berkasaning samya mapan wonten telenging Wonomarta mulat sang patih sapu jagat wau. Tuto Pandhawa tata Katiwisraya Indriaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana nuwun sewu Raden kula ingkang abiyantara ngersa Raduka Raden Dandunwacana Patih sapu jagat inggih ana apa dene kowe mlayu-mlayu sewu kalepatan diagung pangaksami nalika semanten kula jejagi wonten tapel wates negari ing Ngamarta inggih Ngendraprasta wonten jalma menungsa ingkang ngrisak pepasrening negari Ngendraprasta tata lair ndukiri sela ageng tata lair ngrebahaken wreksa ingkang ageng nanging batos menika ngrisak bebeteng tuwin gapura pepasrening negari Ngendraprasta. Oh ladala kula semanggaken dinandika Raden Dandunwacana anggenipun ngrampungi perkawis menika. Wah Sarapati menungsa sing wani ngrusak Wonomarta Patih sapu jagat seminggira tak pethukke kaya ngapa menungsa sing wani ngrusak delenging Wonomarta. Tandya pala mandra mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambaung kesru katite merut layut sagung praratu ing ana menungso sing wani ngrusak pepasrening Wonomarta ora weruh saknyatane lamun sejatine alas iki wujuding negara kajiman. Kowe sapa satriya? Wah, aku Bratasena. Kowe sapa? Kadang nata ing Ngendraprasta, kadang ing Sang Prabu Yudhistira aku Raden Dandunwacana. Kowe aja gawe rusak laladan Wonomarta, ayo seminggir.
Mumpung isih gedhe pangapuraning Raden Dandun Wacana kowe tak wenehi urip minggato saka Wonomarta. Malah kowe bangsaning jim sing kudu suminggir. Derajate dhuwur menungsa tinimbangane bangsaning jim ora ana jamak lumrahe menungsa kalah karo bangsaning jim. Kowe seminggira. Ratu Gusti Mujak seminggir saka papan kene. Wonomarta arep tak babadi. Tak nggo mukti aku sak sedulur Raden Dandun Wacana. Bumi kuncang kancing langit kelap-lapaton. Berkin sanging risang mawe gandrung sabaran katuluwu kir moyak mayik. Yen ngono lumuh digawe becik. Apa kowe wani karo Raden Dandun Wacana? Ora kepo 1000 ora bakal tak tinggal loncat. Kelakon penjang kamu. Tinju Yomani dening Raden Dandun Wacana ora gage maju leganing atiku. sesumbar lindhu bumi gunjing kumaludha guntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Wah, pancen bener omongane Patih sapu jagat Rawa Birawa. Raden Bratasena pancen dibya Surasekti kalintang pitataning jalma unusaning titah. Nanging Raden Dandun Wacana ora bakal mundur sejangkah. Kowe kena daya kemandenku tampang sutra Jala Kencana ora nglumpruk aja dundang Raden Dandun Wacana.
Dewa aku tulungono. Wah, Permadi kowe ndang nyusula Kakang Mule. Permadi kowe ndang nyusula aku. Kena daya kemanten ora bisa nglawat. Wah, Gundi Babu anakmu lanang tulungono Gundi Babu. Wah, mbarep kakangku aku tulungono. Kakang Mas Paduka kenging menapa? Werkudara Bratasena adhiku di kena ngopo si Adi? Sampeyan kenging napa, Gus? Lah kok ketingale mboten kenging napa-napa ning kok sambat-sambat kaya ngoten? Ah, niki mesti pokal gawene bangsaning Jim to lho. Wah. Kumikunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung nun amit pasang kaliman tabe dinebina ing loduni dumawaing tawang tuwang Raden kula ingkang merpeki dhateng jengandika nuwun sewu penemban panjenengan sinten kula Pandhita Jim wonten ing sumur gumuling nami kula Anggara Parna wonten menapa dene Paduka merpeki dhateng kula sakadang dinuta dening Sang Hyang Bathara Indra paring dawuh dhateng kula mugi kawuningana kula menika undhagi ingkang yasa negari Kajiman ingkang wujud wana wasa inggih wana marta menika estunipun negari Kajiman ingkang nami negari Ngendraprasta. Monggo dawing Sang Hyang Bathara Indra kula kinen merpeki para Pandhawa ingkang sampun tinuding dening para dewa badhe nampi kanugrahan wujud negari Ngendraprasta. Menawi sakmangke kasembadan kababar kamanungsan. Menapa Paduka menika jangkeping para Pandhawa. Penemban kula menika pambayuning Pandhawa pun Wijakangka. Menika kadang kula panengah pun Permadi. Wondene ingkang wonten ngajengan panjenengan ingkang kenging daya kekiyatanipun bangsaning Jim. Satemah boten saged nglawat menika pun Bratasena menika panenggak ing Pandhawa. Menawi menapa dipun ngendikaken Paduka penemban menika kasunyatan. Mugi keparengi nggalih suka pitulungan dhateng kadang kula pun Bratasena. Wah, adalah. Penemban ngaturaken panuwun dene sampeyan sampun kepareng ngluwari bebandanipun kadang kula. Sapa iki penemban Anggara Parna ya penemban Citrasena Bratasena ingkang tetulung kelawan sira. Wah, ngaturake panuwun. Menika dados bukti bilih atur kula menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Malah sakmangke kinarya bukti Hyang Pikulun Bathara Indra paring dawuh kaliyan kula supados kula ngaturaken pengapesanipun bangsaning Jim. 3 cacahipun Lisah Pranawa, Oyot Bayura lawan Watu Timpuru menika kinarya senjata anggen Paduka saged ngasuraken bangsaning Jim. Monggo kula aturi nampi Raden.
Lisah Pranowo menawi kasipataken wonten ing netra saged ngawruhi bangsaning jim. Oyot Bayura menawi kasabetaken bangsaning jim saged lumpuh tanpa daya. Watu Timpuru menawi dipun sawataken bangsaning jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Mekaten penemban inggih. Monggo Raden kula aturi nampi. Lan kula suwun kanthi sanget sampun ngantos wonten ingkang cicir Pandhawa gangsal kedah nasak dumugi tengahing wana marga Raden. Syukur niki lho. Kula rak wis matur to napa-napa niku nek diniati tenan mongko tekan tekad adat saben sok kasembadan. Yo. Dipol apa kang dadi pengendikamu mesti tak gimbul ana ing telenging ati. Syukur. Niki trontong-trontong pun wonten sulak ing pepadang, Gus. Ndara werku Dara Kang Rayi pinten tansah digendhong. Ngestu padha dawuhe Nganggara Parna. Iya Kyai Semar aku mengkari manut Kyai Nayantaka.